Kemarin kita sarapan, sarapannya jajanan. Perkane orang masak. Monggo, Pak. Mbak Sro, Pak. Nggih, rokoke napa? Iki Junam. Alit. Oh, nggih. Pindah. Gang 11. Bakmi lalat. Bakmi lalatan. Karo iki lho, apa kupat. Ha iki ning ora ana peso, ora ana pesone. Koyo ngene tak ngomong. Terus kan gua ngomong iki. Dibuka iwae ya. Buka iku kupat. Aduh, ora ana peso ning warung. Tapi ini ya wis buka iwae. Buka wae ganjil weteng lah. Efek dari tidak masak. Aku nek masak sego ndak malah mambu meneh maneman berasa lagi larang. Dadi eman-eman. Wis ngene wae. Ki tempe bacem, aku pengen tuku loro. Aku gawe anu lawuh cepat. Wis sak enenge ya. Patek sih. Kalau Pak Mi, buka ke ganjil petang. Aduh, deket. Kupate lengket, guys. Akhirnya muncul. Kayak gini sih. Duh, deket ya. Ngerti coba sana nih mas pas pengen tuh pliket mesti coba sana wangi ya. Kupat karo tempe terus gua karo bak kupat enak cenit-cenit. Rencak itu apa? Kerjaan itu macam-macam. Kayak, tapi ini kurang anu ya. Kusi ya, kurang lenyit. Kurang lenyit banget. Pak Mi. Mbak. Ancaplas. Pira, Mbak? Gua pira apa, Mbak? Hah? Ya. Pijit 500 kok. Ancaplas. Heeh. Sarapan. Ya, sarapan. Sarapan kupat. Walah. Kupat ya dong, Mbak. Nambal dong, Mbak. Sikil. Oh. Ya, ini sikilnya. Itu nangapal. Oh. Dan kelautan ya, kira-kira ya. Mungkin ya, aku wes rumahnya aku kembali. Oh, alah. Kok tekan bengi? Maaf, Mbak. Hari ini. Oh. Praktek, Pak, ya? Orang. Ano, tinju, ano, kempo. Oh, nganu ekstra? Ekstra kurikuler tadi. Renang, renang, ono, bung, ono. Makanya aku bawa kecil ya. Aku nak kon meto semang itu. Apa kegiatannya yo? Yo semenjak serakami es tadi itu mbak. Kau nak pada ni ditilang. Nak itu rasa aku sih bebas. Oh. Ambil dengan buat serakamku ya. Oh, biar tu lah diisi mengapa?
Kafe sana kafe. Bebas. Mau nggak ini? Tempe korong anu. Apa? Garing. Iki engko tak lebok ning kulkas iki. Yo makan kawan. Niki kupat siji wis warke. Warke Mas, kupat siji. Siji, kupat siji, tempe bacem siji, ada banyak. Wis cukup mau gawe sarapan. Ini tempe ini. Oh, rangan mau kupat kok. Kupatnya di mana? Buang selang-selotan. Nanya kulkas. Terus larap.